Dalah, apa neh ki? Nduk, aku arep takon apa bener bojoku tas kok kene. Oh bener Mbok De, tapi mek ora roh tok. Kowe aja pisan-pisan lho ya ngejak bojoku karaokean. Iso tak lapor nang RT lho. Mbok sumpah aja selamat to Mbok De lek aku ngejak bojomu karaokean iki. Ngono kuwi mbok ndang golek lanangan. Ndang kon ngrabi timbang ngresahne mak-mak kaya aku iki. Bruh.